kok nonom rene sing ketemu laino bengi ulie sengerandu sak bener riko nong ngendi ison salah parang diane soniki teko rikong gawe pikir bingung rikong menyang ninggalakan ison rikong wis gawe ati son keton masio ake kembian redonyo tapi welas son mong kanggo riko bisa pisane riko ninggal tanpa jalaran riko wis gawe ati ning son kelaran masio sampe tumekane pati welas son lan riko tetep son belani sing ketemu.
ricordo.